Irunge gruwung, what is a gruwung? Gruwung iku uh, dudu pesek, Bu. Pesek kuwi tetep nduwe irung ya, aja sembarangan sampean. Eh, <laughs> uh, grumpung niku napa nggih Mbah Yai? Dados mboten kagungan tulang hidung. Jadi, irungan ini bablasan kayak terowongan kasab langka. Cara merikin apa, Yai? Serumpung. Menawim bah ke singendikan pun matep. Serumpung. Anjir, iklan rin sekedap Alhamdulillah. Niki ini, panitian ini, Yai. Saki muselatak wa matur sembah suwun sanget pak panitia alhamdulillah. Niki waw seragaman jemput kula tenggene polsek larangan perjanjian jam songo 20 menit. Jam songo kirang 20 menit ngelompon dugi. Ternyata panitia dugi nenekun jemputku lo jam songo kirang gangsal menit. Lo nunggu tradidangu tapi mbak nopo nopo Panitia hari ini seragamnya kompak Mangan pepaya dicampur tomat Mangan gurame sambil berlayar Panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya nyara-nyar <Y offense> Matur mbak nun sangat panitia Niki ngertos karena mumpuni keringetnya leweran Jadi langsung dipundutakan saking kulkas Alhamdulillah nanti ngebun sebakinan so panene langsung disuk nang kene alhamdulillah. Matur mbah Nun sangat Pak Sarmin. <laughs> wedange pun lengkap sangat niki kiyane setunggal wedange kali. Mungkin panitia niku berpikir nek wedange akeh tule ngajine suwe ndean nggih Bu. Tersembah sowan Pak panitia dua botol niki tanda desa temu kerep. Desa larangan adalah desa sing makmur, Dunyoh akhiran kita makmur, Allahumma, Allahumma, Lanjut maling, nganti ngerumati ari ini bayi, Mohon kita anggung jawab seorang suami, nganti kok seorang suami ngerumati ari-ari talipu seri ke. Kerasa jijih, Ibarat irungnya serumpung, Tapi ora kerasa, Sengarti irungnya serumpung, Wong liah, gara-gara nggone ngromati ari-arine bayine dheweke malah dikumbah karo sikil. Dikupyak nang kali, malah gompan bebek. Jangan salahkan anak bocah nakal nganti ora kena ditulungi nakale, mungkin biyen wong tuane nggone ngromati ari-ari putane dhewek niku ndek rasa jijih. Maka asmane mon Mbak Syifa Maulidiana apa Maulida? Maulida Agustina Asmane biapik banget. Berarti min mulude pas lagi bulan Agustus. Oh nggih okay, bener niki. Rabiul Awal tapi ngepassi bulan Agustus. Sifat niku dados obat tambat saking obat saking tambane asmane dipun paringi asma kali Pak Haji Harun. Obat dipun mantun saking grahepun sanege sehat wal afiah badhe nderek belajar ngabdi tentang masyarakat. Niki dereng saged diarani berkhidmat Soalnya DPR kan ini harap-harap gajian. Halo, halo, ya masih sadar? Mungkin nambah dimulai soal ini ibu. Arane DPR niku masih disebut ngabdi karena masih ngarep parap gaji. Ah. Tapi kalau banser, banser mana banser? Ganteng ganteng banget banser. Ya pernah mikir aku perlu sepatu nih modal dewek. Nih nih. Aku yang nambah banser bisa dodok Iku biasanya banser kan ganteng banget ya Sikap sikap istri istri keempat eh istri istirahat di tempat kok istri ke tempat biasanya posisinya istirahat di tempat dan ini aku nembe beberapa nafas serendodok yang Yakin temu kreptok iki modele anak basre ndodok modele kowe ketare diwedangi kopi iki Siap siap siap. Uleng ge. Bumi Oh, basre Bumi Ayu. banget ya Allah. Basre niku sepatu tuku dhewek, baju ana topi baret modal dhewek. Boten ngarep-arep gajian, boten ngarep-arep bayaran, no ngarep-arep berkaya saking wasilah Derek nang doti lang ulama, tepuk tangan dulu dong buat panzer Sing keprok utangi lunas kabe Sing amini banter ketara utangnya ake, moga moga rejekinnya sing baroka Ngarep-arep berkaya Derek NU